Sugeng dalu Mas Agus. Nggih, wilujeng dalu Mbak Cangi. Waduh, pripun kabare? Sae. Mboten sae nggih. Disaek-saekke. Kita peteng dedet ngono ta Mas Agus. Ndak kok panjenengan ngarani nek kula peteng dedet niku maksude. Maksudnya kita nek jenggureng nek ora pading ngono ta? Mboten jenggureng wong pancen raine ireng kok sampean iki kek le. Ha kula niki nyaket mriku napa mboten? Pun manut kersane mriki trimolah kula mboten gambleh. Mriki Nah, masalah nek kula teng mriki niki mengke mboten enten itunge. Oh, lho tegese mboten itunge niku nek sing panggung niku yoga, seniwati, dalange, kalih kula pinten kan iso diitung ling maringi maem ngoten lho maksud kula niku. Lha pun saya kersane panjenengan pinarak ngajeng monggo. Nah ngono nek nang jaba dikira aku wong liar kok ya. Dah jan. Nun sewu Mas, kula badhe lewat. Saya bukan orang liar, Mas. Ngono. Waduh. Hati kepidak kuwi ketoke anu. Wah, jan kaya koboi. Oh bagus. Calon camat kok, Mbak. Camat. Iki ya camat ra di wilayah ya. Mboten camat iku calon mati. Oh, nggih. Lah badhe ngersaken tindak riyen monggo. Alah kula mboten ngoyo nek pancen sampean kemerungsung disiki monggo. Ora sing genah wis nyalonke kono kok. Kula santai kok. Panjenengan ajeng ngancani Mama Loren nah monggo. Mawon. Ning ketoke Depen mampir nggone panjenengan to. Nggih. Saderenge sedo Mama Loren nate ngendikan nggih untuk daerah Sragen itu ada dagelan yang akan menyusul saya nanti. Inisialnya depan A. Ngoten kok. Oh. Niku mboten aku. Lah pripun? Sanes. Sanes pripun? Arep nganok aku ora iso ngaku R kok. Ayo. Ora iso aku R ora A. Ora iso. Ora ngono ya kandha misale asune Rahmat. Lho ngono iso kok. Lho tegese niku mboten elek lho. Mboten. Aku sudah usaha menghibur ibadah untuk tamu undangan. Nggih, wah cangkem dagelannya aja pinter kok. Nggih wong pancene isone payu nggih nganggo ngeten iki contong kok. Nggih. Apa yen nek kok dagelan das tok ora enak cangkeme ngono ndur piye kok sampean ki. Nggih. Naturke panuwun Mbak Cangi. Alhamdulillah. Nggih. Penyanipun Mas Bei Pak D Hasim. Pak D Bei Hasim ora Pak Mas Bei Pak D Hasim. Nek titel niku kedah riyin. Oh nggih. Nggih Kanjeng Raden Tumenggeng. Nek niki Mas Bei Pak D Hasim. Nggih, Hasim Sastra Diwirya. Nah. Sastra Dikompo apa Diwirya? Gawe jeneng yo angel ra jamak to yo. Kirangan. Kula njing pen nggih ajeng anu daftarke. Ning ngaten iki sing langsung dadi ratu mboten enten, Mas. Dadi daftarke ora usah ngabehi sik tembung mau dadi ratu ya. Oh, saged. Wilayahe sak-sake lah ora masalah. Saged mengke kula dapoke dadi ratu Sobrah. Tur ngoten mawon. Aturke panuwun Mas Bei Pak Dasim. Kalau siang sampun kalantik mugi panjang yuswa. Amin. Kanthi wilujeng slamet ing sambikala. Amin. Tutuk anggenipun momong nunggu anak lan para putra-putra wayah. Amin. Ingkang kalih datan kantun risanganten sakeloron mugi dados keluarga bahagia aja pegatan padha kalih panjenengan. Amin. Nggih. Dan bingung. Apik maju bersama nyata apik. Apik. Ning kita arep rabi karo sinden arep didoli kita. Ampun ngoten. Iku gawe isu sing ala, Mbak. Ning wis genah ndek wingi sore niku panggih kula. Iki piye, Mat? Sing iso cepet didol ki apa? Terop Pak Dean. Nen saya kula tak ngadeg nggih. Ngatur ajeng wilujeng dalu. Salaman. Salaman. Ha praino karo dalang iki karo cangike lek ngomong karo cangik kok ya sampean iki. Mas Agus kan. Nggih ngeten iki nek sing jenenge kepethuk niku dalang drugal niki ngeten iki. Matur nuwun nggih. Wah jan wayang kok le nganyir-anyir. Kagungane sinten ya? Niku kagungane Mas Antok. Nggih. Mas Antok niku. Mas Antok pengendang? Nggih. Canggondang niku? Nggih. Sugih men saiki. Kandhane ya. Niki kagungane Mas Antok dasare dadi guru SMA. Halah nek piyayine bagus, gamelan. Kok mangina niku ora nek jenenge guru ya wis genah blonjo ki udah tertarget itu lurus prapat genah. Oh niki mundute biyen urung dadi guru kok. Halah nek iki ya sing wedok iki sing gablek. Antoke badhok kapane.
Apa le pengendang sedina sewengi 250 ae kena nganggo arisan. Ya sepurane ya tok ya wong ya nyatane ya ngono kok. Bojomu nek ra ning Jepang ning Hongkong ora bakal gablek iki kowe yakin. Lho tenan, kowe krumasa karo bojomu iki matur nuwun, jek dikeki kepenak ya toh, iso menakake, iso mewahake karo kowe. Mangsamu montor kijang kowe jegos tuku ngono ndak? Tenan. Ning aku lho nggih melu ngewangi lho. Nggih. Oh wayang niku Agus Kentus tetep mbantu arep kepiye sedulur kok. Nggih. Enggak bantu napa, Mas? Lho lah mbiyen pun tau kula jak ngendang Jaipong tak bayari nyewidak 1000 para ya melu ngewangi. Oh iya. Tak ketang sak pira-pirane. Ning matur nuwun Wilujeng dalu. Wah jan warangganane elok kabeh. Wah jam num-num nembe nyelikur. Dan iki Mbak Meni lajeng Mbak Sarti. Artia Sarti. ya Arja Meri Susarti. Ya. Terus sing kidul dhewe menika Mbak Linuwih nggih Linuwe Lastri. Sulastri. Nggih. Dan biru iki sajake seragam. Ketoke. Ya wis opae mung bakal kuwi tok. Terucut lingku ngomong. Nun sewu, Mas B ngapunten keterucut anggennya ingsun ngendika. Dan wah dan nyenengke. Oh nek penabuh niku tanpa tinatat menika sedaya tasih muda sedaya. Wah, seragame morak-marik ngene. Wah, jan sing ketok ora patek anu ki Mas Montong ya. Ning Ngawi ya kuwi kok ora gelem nganggo seragam ki kok bayare ngenes dhewe ngono kok. Akan tandele semringah lah kok jebul nganggo kuwi ae lah kok kepethuk kula niku ndek mben niku teng Rambe. Ya ampun, nek modele piyaine memang luar biasa. Ya, Mas Mentong. Lukisnya hebat, coraknya hebat. Ning njaba kelakuane. Gue pegenggek lu. Apa? Kula nggih meneng ae. Nggih. Lah jebule sing digawe lekku. Ya. Matur nuwun sanget tamu Kak Wedek wingi lho, lubar Wedek siang niku saya yuh. Dandan setengah 10 tok jam 2. Masak mbluduk ngono aku ning jero. Nggih, ngoten niku dan kula tak bawa nggih. Oh nggih. Nggih, sik tak nyaket bae sing niki napa jenenge niki? Rebab. Niki kok rebab? Gender. Niki napa Mbah niki? Pelek napa sendro niki? Tepo mantuk sendro niki, Mbah. Wah, penak. Nek sing pelek pundi, Mbah? Sing pelek pundi, Mbah? Oh, nek sing niki napa niki? Niki nggih pelek slendro. Dadi slendrone siji, peloke loro. Lah, nyuwune pinten, Mbah niki, Mbah? Iki ya gamelanmu. Asu wis sugih men kowe. Aku tak rewange pecicilan adol wirang ke urung iso tuku apa-apa lho Kak. Nyuwun pangapunten lek Darma. Alah panjenengan tasih sugeng to. Wah. Ya matur nuwun lho iki. Modal kayu aren kok ya dadi lagu gending ya iki. Nggih, matur nuwun. Kula tak bawa. Darma Kentus. Apa ya enak kok tebet diklus up Mas. Zaman mriko Mbah. Lho, ngaten lah. Oh, mriku Cinandra penyanipun Eyang Kakung Darma Kentus Pratal ing Waja. Sampeyan digawe lagu Mas Dar. Macan Ompong. Elok. Sampeyan beredar lho Mbah, panjenengan sing dadi peran nggih. Tenan tak kirim nang Kemukus. Kula tak bawa nika dadi ati. Waduh deh. Kaya iso-iso. Lah, pripun iki? Ya slendro apa terserah Mbah, pokoke panjenengan sing endi ngono sing kira-kira rega murah kok ya.
iki. Kaya CSD. Sajane ngenyek banget. Mentang-mentang panjenengan SMA ngono ta. Ha nek mung SMA karo SD gawe ngono nek SMA iki. Sebabe? Ha sebabe kene 6 tahun no SMA mung 3 tahun to, Lek. Ya mosok duwe ya. Duwe wae wong golek pangan nggih ngeten iki tok kok. Mbah Tinting, Mbah. Gegarane wong akrami. Pas mboten? Pas. Ben jare Anom Surata dikongkongke. Mbok padha kanca mbok rasah ngono. Ora ngono ya. Wong iki mbok sapa enenge ora iso dadi ang-ung. Ya ya arek ora iso ya awake dhewe ketok seni piye ngono. Ya seni piye ne ora usah nurun-nurun. Ya nek nundingne utangmu ora mbok sawah. Gayane nek mulih kok ngawi duwite ditinggal lho jam 6 wis tonggon. Ya bayarku. Mana kuwi tak tinggali. Ya ngerti menan aku omah iku tangku akeh, awan sithik tetep entek ditu. Lah iya gun aku ya tak tinggali 15. Kurangane piye? Iki critane iki dalang dikai dhuwit 100 karo dagelan ya iki. Ya alhamdulillah. Wis muga-muga lepas. Lah nek dagelan ra Gus Kentus ngasek modar nek lakon nampa. Nggih, lepas sok parane panuju mbaro kubur. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya. Kang dikongkongke. Tutu bondo tutu rupa didohke cangkeme sing kaya boyo ya. Anak aku boyo apa ngletak batangmu ngono apa? Gayane pas nge-MC di nganom-anom kowe. Kula muni kowe ingkang lagi lho mampah. Ing mangke. Lah, tentu ya nek pancene ngono ya ndang diteruske ta, Cong. Monggo mbenyanyi. Lah, kentus ya kentus. Hamong ati pawit tane matupan kang gareng. Ini kang gareng aku pengen kang gareng. Bacok nanti. Ngewo-ngewo ngleron-ngleroni wong gerang. Nanti nang luput pisan kena pisan yen gampang luwe gak nek nuthuk nek rene-rene Mbah arek nyocok niki kok bar nuthuk kene angel iki iri ta Mas nek iri ndang kene yen angel ke bendarai gawanane campur sari sapa kae sing nganggo ngono iki apa dudu es masuk Sangga Buana mayok-mayokke coba ning ngisor ra ngono langkung nggon tinting Mbah gampang undang Bang piye Mbah nek piye nek linting ayo slentem iki piye Mbah iki alah tutuken ndase ngene Mbah nyuwene elak mlek sithik Mas Mbah alah pintere jan gerangan kok ya digdaya men ora nggih ngapunten nggih Mbah Darma alah wong arep kepiye wong ya bola dhewe kok ya tan kena di numbas harta
menik. Mangga. Nang sithik ae. Kene. Mambu abape yo nek. Kowe mosok ora mambu abape ngambune kaya ula. Mas, ampun iri. Ora. Nek pancen iri ya niku kulit niku dibopong. Ora arep iri. Sangke enek sing nyawa kentik-kentik kaya ngene kok lampu trimo sing kulit